suh Pradata Witana suh iku sirna swasana tentrem data hangesti wondene Pitana iku luhur sirna kang mamala mahanan jagat bisa tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya aruning budaya dhateng jiwa teka kang susra dumugi manca ringgih Purwa ugi ngrembaka ngejawa kinarya tuladha sarana wiwucal kawruh kang upama Sumbat ringgih ucal lajeng ngemuki ucal dumateng para kawula kang sami ngempal datan mokal isining piwucal juga kelawan nakal hangajak rukun manunggal watak nakal panes den bucal jigal jilegal sirna kaprapal labet tinimpal agenge ngapal hanenggih ingkang minangka dadi pambuka menggih punika gumelaring praja pegatoning bangsa Yadawa ingkang sinebat Praja Dwarawaka Jenggala Purwa Jenggala Manik ya sinebat Praja Dwarawati Winting Panyandra Praja Dwarawati katingalih jinawi kemahari Patrapa Raharja Praja Dwarawaka winastan negari ageng Turindi agung lamun to kali suwe kedung ratune demen tulung kawulane tetep den srawung wanci jawah paring tudung mangsa panas paring payung dana cepetan sinambung ingkang bingung lihat nulung hanggih kang minangka pangarsaning Praja Dwarawati hangasta sangsa negari Dwarawaka menang dinecap menggih jejuring Sang Nata jejuring Sang Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Prabu Wasudewa Danaradana Danaradana Sang Kesawa Padmanaba Narayana Nayarana Wisnu Murti Hari Murti Sang Mahendra Si nalika samana Sang Nata nuju Areswati nyanyi mangsa Palguna miya Siniwaka lenggahing Padmasana Renukmi sampe permadani nulas kang warni Sekar Tanjung sinebar hurap sari kita dewi pelisa jepaka studi kongas gandanya ngantos prating parigitan mila sing Sang Nata kaya Pramban Cedi Biya Temanggung Tanggung Jaka Paloro ingkang sami nganti Paloro klarupi banyak dalang sawunggaling Garadawalika Bebek Mas Dipanggring Sarurupi sirna kamanungsaning Sang Nata sasat Hyang Wisnu ing Jawanta kaya ora sali Tuhandra blambar ing Mada Sumiwa wiwit paningal dumugi lawanging Brajana kepekan radya kang gantung sibuh ing bacur ngayun tinana rontek lan diwajeng danu pindha jalada kang katuwing marupa senos mandana cengking mandira kurung sasat pasar tiban sidur panem lan ana swara nyabawa hambung kapiyarsa dawahing tusra kahiring gusa kang lagi makarti pating cerang lan pating cerang dene mbagandha terus pandeng mandur ukur adane sawu malah tambah nyasri premadani pananggilan kawis tinggal jangkep para nayaka ing Kakandung Sebo anggih Raden Samba Raden Setyaki liwat para nayaka wingking pinandhingan dening Raden Pati Udawa nalika samana Sang Nata pareng anampi rawuhnya kang Rakanapa Narendra Mandur Prabu Baladewa luwih nyegapi reranggulan lenggah satapa teka mangkono sabaning Sang Nata kersa pecah marang swining swasana
kahitan bageng kasowan pajaring Sri Tinulang langen ning apanyat busana maneka warna Ranggeng kencana Renabra Bandera Layu kumite Sintrang pandres ing marupa Yanggung lebet dengan dwaja Bandera layu kumitir Suprasta kayu kaprapal Ron mawura kadya ing angin kukila hambyar sumebar nuwun kula amit pasang Kalimantan Bisna Betingi Lodini Lini Pandeng Tulak Mangun Jumareng Tarang Tupan Koko Prabu Manduro Sarawipun Koko Prabu kula mboten kantun ngaturaken pangabekti mugi tunjuk mugi sak kinanti wonten sandhep padhanipun Paduka Koko Prabu ingkang bener rawuh Koko Prabu. Iladalah. Yai Prabu Dimas Harimurti pun Kakang Tomo dene siadi pasang perwagi mangkun Kakang lan uga ngaturake bekti nyampun Kakang. Wis tak tampa pangabekti Yai. Setelah kang dadi pangesipun Kakang tampan ana Dimas Harimurti. Inggih Koko Prabu. Kacagem tangi kalih kula pundi mestaka mugi dados jimat kayuwanan tumraping kula semrambah dhateng Praja Ndwaraka. Monggo Koko Prabu dipun sekitaken ngene pun diteraken nggih. Yai, ora kurang prayoga Dimas Harimurti. Kula nuwun. Kula nuwun awit pasang Kalimantan Bisna Beting Loduni limating telak manu demeng tawang towang Prabu kula boten kantun. Sarawa Paduka Prabu kula ngaturaken pangabekti mugi kantun Koko Prabu. Iya, anak anung anindita anak kula nang sanda. Wis pun wonten apa yen to sira ngaturake bekti marang Punwa ora lipat pangete kula tampan apa? Inggih sanget anggen kula pundi Koko Prabu. Kula nyuwun Koko Prabu. Kula boten kantun. Sarawa Paduka kula ngaturaken pangabekti mugi kantun Koko Prabu. Sapa iki? Kula ketaripun Bima Kunting. Setyaki. Inggih Koko Prabu.
Wah, adikku Yuyudana. Genep tata kramamu ketitik ana dulur tuwa sing rawuh Siadi ora lali ngaturake bekti ngangpun Kakang. Iya Kresniwira. Wis tak tampa sing mulang jaya dene sira ngaturake bekti mangpun Kakang. Pangestu tampano Siadi. Ih, sakatane belum mundi kok Prabu. Wah, suwe ora ketemu karo Siadi wah tambah lemu wis aja iki. Pangestunipun kok Prabu. Syukur. Wah. Satya muda gagah montore anyar sisan. Wah. Oleh mlaku jan, oleh nyemengake. Pangestunipun kok Prabu. Iya, tak kabarke saya laris kuwi pangestunipun. Syukur. Yen kowe diparingi rejeki sing turah aja lali dana driyahmu ya. Iya. 2,5% iki dudu ndekmu nanging peranganing rejekimu kuwi gandulane wong liya mula aja util-util ya. Utamane dulur-dulurmu ki do mulyakno nek wis diparingi mulya kuwi. Wis ora kendel. Syukur. Lah kuwi leren bojo kapan Setyaki? Pangapunten dereng kepikir menika menawi kawin sampun. Oh, aku malah andi. Oh, Prabu kok lanceng ladan. Wis ben tak jarak kok di. Nek ora gojek karo Setyaki iki pun Kakang iki rumangsa kangen. Namung kok Prabu piye di? Sasampunipun jenenge kula pangarawuh daya-daya cematun dawuh. Wonten wigatos nyang pundi pangarawuh Praja Ndrawati kok Prabu. Yayi. Pun Kakang bakal nandhokake tetembungan Dwi Cipta Tranging Rasa. Dwi iki wilangan loro, Cipta iki karep Tranging Rasa iki babaring setya baling goro. Kang sepisan. Pun Kakang kangen marang Siadi, ngiras pengen neliti marang wilayah Praja Ndrawati. Di ora lido jarang wong adaplok mundhak taun wangunan Ndrawati saya menjila saya kuncara. Kawulamu ora ana sing padha kendangan dengkul kabeh padha makarya manut marang dalane dhewe-dhewe. Satemah nuwuhake marang raharajaning praja. Dasare Siadi nggone ngasta pusaraning praja tansah dijeni marang kabeh nayaka lan para kawulamu kabeh sumuyut kang dadi kersane Siadi. Siadi ngejak ngalor kabeh nayaka padha ngalor, ngidul kabeh padha ngidul kuwi mratelake yen to Siadi duweni kawibawan tumraping para kawula lan kabeh para nayakamu. Pantes Nudarasana di. Pantes dadi contoh. Beda karo negaraku Mandura kono. Mandura ki akeh wong pinter saiki. Akeh wong pinter ning kepinteran mula do ngakali pernataning praja. Pernataning praja do diakali, do dikupluki. Burung Bandha Negara do digrogoti karo maling-maling karo tikus-tikus kae. Nganti bingung lha iku arep mernata marang praja. Mekaten kok ora. Iya. Tujune pun Kakang iki prayitna. Tur ya duwe dulur enem kaya Kadang karo Siadi. Mula kajaba aku ngaturake alam onong utawa kangen lan aku neliti wilayah. Saperangan pun Kakang uga bakal nyuwun kang dadi pambuyantuning Siadi mungguh piye to carane mbluwentah para kawula sing wilangane ana 280 yuta ning Mandura kono kae. Gumun aku. Ya lagi ratu Mandura Prabu Baladaya kuwi. Dadi ratu karo masaku ora kajen. Nek do nyambut gawe ya semono uga. Mung ABS tembunge entah asal bapak senang. Mung do nyeneng-nyenengke ning arepku ketok li daki-daki ketok li tari-tari ketok sregep. Bareng tak tinggal dilowe terus padha sak penake dhewe sak udele dhewe. Mekaten iya, tujune tak sabar-sabarke pikiranku. Tak rumokke kok kadoan sak penake dhewe sak udele dhewe. Kedah sabar kok Prabu. Iya pancen kudu dawa ususi. Pranata Mandura iku kudu dawa ususi. Dene wigati kang angka loro ya di sadurunge tak babarake tatanan dhisik penggalihmu ing kongsi aja tumpang so ngene nampa kang dadi sabanipun Kakang mengko ya. Hakapura sae bangkon ring sang ijo. Kadya ngiwara jiwa kakak sing
Iraning karyanira tanpa untuk niat sayurganing Prabowo roning kadek kula pindha pangawening Sang Dija lunging kadung malanggung kadiyuping marupa manda kula samap tringgati saking dinampi sabda paduka yayi wonten ajaru ngerti ya Di pun kakang rawuh mrene iki lugune mung tedak kampir kok yayi mung tedak kampir panca hari kepungkur pun kakang napa suwane anak kula nang Gatotkaca ingkang atur kabar yen to Dimas Arjuna nembe mawung Sungkawa utawa lagi susah susah ngati Yayi Panengah ya mung sampat mikirake marang putrane kang lagi nandhang ruga utawa lagi lara yaiku anak kula nang Bambang Prangkadan. Bambang Prangkadan kuwi anak Janaka sing patutan kelawan Yayi Endang Prabawati mijil saka pertapan Sekar Arum putrane Sang Begawan Sabdajati ya Resi Sabdajati. Dimas miturut pawarta laraning Prangkadan mau wis mijil kakang usada. Akeh para pinter, para tabib kang padha diklumpukake disuwun bisa mertamba utawa dadi tambaning Prangkadan. Nanging kabeh mau cabar tanpa karya. Siji wae ora kang bisa melihake roganing Bambang Prangkadan. Di Kagawa pun Kakang lan Siadi iki mujudake dulur tuwa, mula wis wajibe yen to padha sabiyantu kang dadi botrepate Yayi Janaka gawe padhang pikire Yayi Arjuna. Ya kanthi padha bareng-bareng budidaya ngupadi tamba kanggo rogane Bambang Prangkadan mau ya. Koko Prabu priye? Perkawis roganipun anak kula Bambang Prangkadan kula inggih sampun mireng saha kula sampun budidaya ngupadi sarana murid saged waloyanipun. Siadi wis golek sarana sampun. Lah terus kepiye sajake? Koko Prabu. Dwi hari kepengker kula sampun pikantuk sasmita lumantar wangsit ingkang sampun kula tampi. Oh. Wangsit. Suraosipun roganing Prangkadan niku mboten badhe manggih iwana krana menika mboten namung ngemungna raga lair kemawon. Sakitipun mboten mapan ing kelairan namung dumugi ngroganipun tapi batosipun anak kula Prangkadan. Lorone ora mung lara lair tekaning batine Prangkadan lagi lara. Inggih. Aku karep piye? Nek wis ana katrangan mau coba jlentrehno. Laraning Prangkadan mau dudulah lara lair ning lara batin iki karepe piye monggo jlentrehno. Inggih, Koko Prabu. Roganing lair menika gampil dipun usadani mawi tamba wujud jampi. Namung Prangkadan nandhang raga batin sagedipun waluya inggih kedahipun sranani mawi kebatosan utawi lampahing kebatinan Koko Prabu. Ngono inggih Pak. Hayan kuwi pun Kakang ya dadi kelingan ngendikane para sepuh biyen. Angger ana wong lara batine kuwi mesti sambung rapete kelawan pikiran sing abot. Dasar disurung batin sing ngener marang kekarepan utawa karepe pikir kuwi mau.
Lah terus pitakonane gek prangkatan iki mikir apa coba? Bocah wingi sore lara iki mikir apa? Nggih. Menika kula nembe ngumpati menggah tok sumberipun kenging dadosaken roganing batos prangkatan. Namung menawi dipun gangguaken kelawan kahanan ing jagat. Dinten mangke mbok bilih roganipun prangkatan kala wau wonten sambung rapetipun kaliyan badhe tumurun ingkang nugrahane wonten Madyapada menika Bapak Prabu. Lho. Bakal ana nugrah tumurun Madyapada. Nggih. Wujud apa? Wujud wahyu. Wahyu apa? Bapak Prabu aturunipun. Samangke Gusti badhe matedhaken nugrah wujudipun wahyu kamulyan ingkang sinebat wahyu Sekar Cepaka Mulya. Gusti bakal matedhake wahyu ning kamulyan sinebut wahyu Cepaka Mulya. Inggih. Wah. Terus pigunane apa, Dik? Bapak Prabu. Sok sinten no sembodo gayuh wahyu kasebat kinudran benjangipun saged manggih ing kamulyan kanthi anggenipun sami nindakaken bebrayan menika tansah manggih bagya mulya lir batosipun sedaya para keluarganipun merambah dhateng para warga utawi keluarganipun pribadi Bapak Prabu. Wah. Ya lagi iki pun kakang ngrungkuk wahyu kok kamulyan Sekar Cepaka Mulya. Wah. Ya iya. Terus sambung rapet apa wahyu marang prangkatan mau? Apa prangkatan bakal nggayuh wahyu mau? Nek upama Bambang Prangkatan gayuh wahyu kamulyan iki mau gek nggo apa wong nyatane si Adi ngerti dhewe to, Prangkatan iki ijek ijen tanpa wang durung duwe bojo. Ya to? Ijek Joko kemala-kala. Lah kok gayuh wahyu katos nang wahyu Cepaka Mulya iki mung nggo apa? Nek kudune sing liyan gayuh wahyu ki mak pun Kakang apa si Adi? Apa Setyaki sing dadi bojo sing do padu karo bojone kuwi? Sing do ngisor karo bojo-bojone barang kuwi lak sing ayo ra kuwi to. Lah musiden-siden do ruwet-ruwet kuwi. Rak becik nek gayuh wahyu. Nggih. Masinipun penganten Bapak Prabu namung lebeting samudra kenging jajaki, lebeting manah tiyang ingkang pirsa Bapak Prabu. Mila sakadipun mangertosi monggo kepanginggal tumedhak dhateng Madukara, mretuwi dhateng Prangkatan. Lajeng sinau ing bab Sulawadana. Sinau Sulawadana inggih. Kanthi lari ing basa Kedheping Netra, tuwin sulak ing wadana kula pinten sampun saged anggagapi dhateng pikajenging anak kula Bambang Prangkatan. Wah, iya. Tegese tekan kono ku wadulat nyawang ulate Prangkatan iki piye? Ra ngono kok? Wah, iya. Aku percaya nek si Adi ngerti, aku percaya mergo kowe iki titis Wisnu kok iki. Wisnu iki dewane kabegjan sasek ngerti sadurunge winarah. Si Adi, ngono dawuh. Iki kanggo piwulang sapa wae. Duwe kawasitan tiruwa Kakangmu Kresna iki. Nah, diantara ijik timur iwadene kawasitane iki ngungkulipun Kakang. Aku ngrumangsane aku wong bodho. Luwih pinter adikku Kresna tinimbang aku. Mekaten iya. Mergo saka pangudi. Bodho pinter iku ora saka umur nek saka pangudi. Nama nek seneng sinau, prihatin riyadoh tirakat, kasile ya kaya Kakangmu Kresna iki. Iya. Tuwa kaya ngapa ya to? Tuwek sing kaya ngapa? Ora gelem sinau. Ora betah melek barang kuwi. Wah. Surane kono paedahe. Iya. Iki ora bakal kerejeken. Iya. Ya mung ngono wae, mung popok ngono wae. Iya. Wis akeh dawuh. Ora ya prihatin to? Sampun. Prihatinmu apa? Poso Senin Kamis. Wah, syukur. Wah, hebat. Iya. Senin sepatus boten dipun seneni. Kamis ramanipun ngemis dateng sinten mawon. Malah padha wae. Ora dini ora ngono kuwi. Ya wis, Yai Kresna pun dawuh. Ayo. Tumule gak tak kanthi prating Madukara wae iki sesuk datang ngene apa slametake rogane Prangkatan Noyan. Lagi cawawan sabda Rekang Sumewa Jagering pasewakan kata saya menyinarku wonten jero temen
Pada saking lantilan miharap pemuda tilara panjenengan pokoknya mengkono daring pantoro dangu nenggih wawan pangandikaning Sang Antakrasna mandhut dhateng Sang Nata Mandra Prabu Baladewa pancak mirang adring abang codreng ambles bangkala katrak dendering jawi derajat-derajat minggapan Renggo Prajatawati mengkono nenggih praptaning Sang Brahmana kadal to Sang Antakrasna Prakan balon mingarang tanpa sang nyaman bali lihat langening kalang juang aklar pandang nonsan Rinoleh konang surem sorat ikan badan kasolan pacari senang penting ilo duni linepaking tulak manu dumaweng tawang tawang sinuwun kuleng yang sampun sawan sinuwun ana sipating brahmana kang marak mangarasa penemban Bandara Harjo oh inggih sinuwun pangestu paduka wilujeng sawan kula niskala wangsul pangabekti kula kang turu sinuwun iya penemban wis ingsun tampa dadi sapadha-padha aja tinruk jenenge ingsun mitambuh awit durung ora ingsun pengin wanguh sira iku brahmana saka ngendi langsung kang dadi para musangadi penemban sinuwun mugi kauningan dipun tepangaken kula menika pujangga wingking saking nagari Dampit Mas pujanganipun Gusti kula Sang Ratu Ayu Kencana Wungu sudi mestani nami kula pun Begawan Daneswara sinuwun pujangga nata saking praja Dampit Mas pujangganing Prabu Kencana Wungu peparang Begawan Daneswara inggih ana widati apa Daneswara sira temukan ngersane ingsun Praja Ndwaraka sinuwun walang-walang napa sowan kula ngrasa maduka menika ingkang pisan Sinaturaim sinambi nderek tepangan Gladiwanuh kaping kalihipun sinuwun kula badhe nyuwun pirsa napa leres bilih ngandika menika Sang Prabu Kresna maksud kadang sepuhipun panengah Pandhawa Raden Pramadi Raden Janaka iya penemban bener kang dadi aturmu ingsun iki sedulur tuwa to kadang sepuhe Yai Arjuna kepernah kakang Yai Arjuna oh leres iya matur sembah nuwun syukur bagi sewu mesinipun jengandika bingah rasing manah nggih kagungan rayipe kados Raden Janaka iya panjen kepura nyapa penemban syukur menawi ngaten ning nek menggawe kula nuwun sewu sinuwun napa mboten kuciwa atau paduka dados kadang sepuh niku napa mboten isin napa mboten kuciwa lire kepiye penemban monggo keterangan mirsani Raden Janaka kados rayipe paduka menika mboten saged damel
arum asma paduka kepara malah jejember asma paduka Sinuwun Kresna. Monggo paduka menika titis Wisnu niku dewaning kabegjan. Nalare kepiye? Lho nyuwun sewu. Panjenengan kula nggih pitados Raden Janaka menika kondang luka Sekti Mandraguna. Ngantos kondang kalukangipun dados lananging jagat. Bagusipun mawon sasat kados dewa darat Raden Janaka. Ning keparengipun bilih Janaka menika inggih boten manungsa sampurna. Wonten cacat-cirinipun kasinten wonten cacat-cirinipun. Bagus Raden Janaka nyata sampun mawa korban ati, korban manah. Manahing para wanita ingkang gandrung dhateng piyambakipun. Langkung-langkung sinten wong wadon wit pawestri dipun garwa Raden Janaka. Purun bathulipun kedah nglampahi dipun wayuh kaliyan wanodya sanesipun. Kados napa risaking para wanodya ingkang sampun dados korban ing katresnan Raden Janaka niku. Kalebet ratu Gusti kula Gusti Ayu Kencana Wungu. Gusti Ayu Kencana Wungu menika ratu ingkang pengpengan adyata mijil pawestri. Ewas manten wiwit alit mila Ratu Ayu Kencana Wungu menika lampah pribadi. Mulya ya mulya dhewe, golek ya golek dhewe ora jagake wong tuane. Niku Gusti kula. Ngantos sembada ngasta pusaka wonten negari Dampit Mas. Ewas manten Gusti kula Ratu Ayu Kencana Wungu risak manahipun sareng tepang ingkang nami Raden Janaka nggih katang ipe ngandika menika. Risak manahipun. Karena dipun tampik sesu tresna kaliyan Raden Janaka. Tresnane ora tekan nggone. Perkara sepeleke harus jenenge Janaka. Ingkang ngantos dinten samangke Gusti kula mboten trimah. Sahabat pun damel sakit manahipun. Ditresnani kaya-kaya kok malah ngeboti wong liya lan iki. Bendina diterke. Bendina dipethuk. Kan kampus. Kanggone kok mung sepeleke tok. Ning prambanan niku jeneng. Sak menika sakit manahipun Gusti kula. Nembe mulih kok. Nembang katresnan kala kemeja saking Gusti kula dados pikiran ingkang awan dumateng Raden Janaka. Mila dinten menika kula kautus kaliyan Gusti kula ngupadi dhateng dulunge Raden Janaka. Perlunipun boten badhe nampi katresnaning Ratu Gusti kula ning badhe nampi pidana. Boten wonten ingkang pantes pidana kangge Janaka namung setunggal pidananipun. Inggih menika pidana pati saking kula Ratu Gusti kula. Wah, bangsat elek. Mundur. Wah, Jojo muntah berinatap Dodo bang maring wangis metut maton ning lati Netra kocak angon barang der Itung nyomang ngolo cokro Soring jonggo malah tulatun Yang saben perang sekedeng Wah, bangsa parah. Pandhita murang toto patrape. Ngewa-ewake temen pandhita ya. Wah, Gusti nyuwun pangapura Baladewa. Maringi lara bludrek lagi wae, mari ana jalaran iku mat meneh ki bangsa telek iki. Hei. Begawan garis loro. Iki sapa iki? Durwana aku. Durung. Wah, pandhita ora tau nonton wayang kowe. Lekno mripatmu bolongno gobongmu. Iki sing jenenge nonton Mandra Prabu Baladewa Halyudaka Karasana Karasana Kusuma kita masih Jaladra. Ngerti ora kowe? Oh piye? Gumun kowe. Selawase aku dadi pendhita jakuk dadi wong elek jebul dina iki aku ketemu karo Prabu Baladewa. Piye? Wah, jan piyayi jebres karo kondange. Piye sing galake kliwat-liwat manggan mara tangan nadyan wis sepuh wadene wah jan ngandikane ngabange kuping. Sapa? Sing ngabange kuping iki cangkem kudu tak ngerti ora kowe? Iya, aja banter-banter. Terune ora jamak. Ora penting. Sanes loro. Piye? Kowe dadi kongkonaning Ratu Gustimu. Ratu wedok jenenge Ratu Ayu Kencana Wungu.
Arep goleki marang si Janaka arep mati Janaka iya. Iya, kemarang itu. Aku tak takon Wang Sulomo. Takon perkara apa Prabu Baladewa. Sambuke pendhita ki ana pira? Sambuke pendhita ki ana pira? Sambuke pendhita ki ya mung siji, ketekan penjangkane, ketekan sediane nuruti dawuh Ratu Gusine kuwi sambuke pendhita. Wah, goblok tenang pendhita iki. Ambek punaka nang ndi kok arep gembelon ndase kowe. Ngerti ya? Sing jenenge hambek pendhita ku ya ana 7, siji hambek Hanuraga, loro Karya Natyas ing Sesama, kaping 3 tanduk halus lan manis ingkang kawe rapat cipta jebret tulung. 5 ora kena gawe serik, ora kena gawe cidra ki nomor 6 kang pungkasan ngalah tan anggung diri. Kuwi hambek pendhita. Dong ora kowe. Aku pas piwulang kuwi aku ora mlebu. Aku pas piye campur serai. Bangsa telek. Kadhe muri kowe manungsa iki. Kowe mrene pendhita ki ngendikane kudune raras arum. Kowe nganggo klambi. Bawa nganggo jubah tegese kowe kudu nyarahke pikiranmu, kowe nganggo kupluk kudune pikiranmu sing mening. Kowe nggawa tesbih kudune netes kabeh ning lambemu kebak pengancam. Kang mengkono aku uga klebu dulure tuwa, adikku Janaka sing ra nrimake. Kelakon penjang kamu kelakon kang dadi panyuwun bakal ngerti lan bakal mateni Janaka ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe katak kanthi pesta Raja Mangandrawina. Kowe tak jak mangan gedhen-gedhenan tak jak pesta. Lho. Kok sik ta? Apa ora salah kupingku kok. Kowe iki kadange tuwa Raden Janaka kok malah ora mrene malah ngajak aku pesta iki karepmu piye? Sadurunge mateni Janaka kudu tuwa kekuatanmu. Tak jak pesta mangan gedhen-gedhenan. Mangan panganan sing nggonmu kono mbok ora ana. Oh la iki apa kuwi? Wujude daging sing seger waras. Wah, kek daging apa kuwi? Iwak asu apa iwak apa? Ora sudi kowe cangkem ngendikan iki. Dudu daging liyane jenenge iwak tungkak, ngerti ora? Kowe nate mangan iwak tungkak? Durung. Enak lho, enak banget. Karo iwak sapi, enak iwak tungkak. Weh, ladalah. Karo seafood, tetep enak iwak tungkak. Waduh, seneng aku ning kene. Ora dipilor marep dijak mangan iwak tungkak. Ayo aku gelem budal dina iki mangan iwak tungkak. Yo. Wis tak cawis kene kene, ndangao. Ora suwe bakal iwak tungkak. Iya. Aku ndangao. Wis. Lah ngono nyawa dhuwur. Nyota daune iwak tungkak dublak tungkak cangkemmu bongkok kowe bangsa. Hei! Ada gawe ngono. Iki nang aku pulang tengane. Bangsa kaya bongkok kowe. Pendhita kae ya bodho temen lho. Duwene sasmita cetha kok ora mudeng piye kan wong Jawa kudu kene. Iwak tungkak genah cetha nek tungkake kok ora digagas ndangak waduh malah lili. Tungkak ndase kae. Kados pundi Kanjeng Dewaji wis sangga. Kanggo kaca benggala lan kanggo tuladha tumraping sapa wae kridaning kang wong mandu. Iya. Tinggal mangkono sangga aja kesuwen sira tunggu praja sawetara lan siyagi boten dawuh mengko njupuk perintah Madyabala lumawan mungsuh sing digawa marang pendhita mang kesuwen dawuh ayo padha nyuwun jenenge Sundakang kanthi banyu bening muga tansah kejaga kang dadi martabating bangsa Yadawa Praja Ndrawati lan muga tansah manggih iwana kuncara anjayeng bawana sadya. Muni kesaken dawuh. Kang Sari, boten.
Anakku sing ayu dhewe sak RT. Limbo. Wonten dawuh yun. Alhamdulillah ya nggih. Antuk sing pilasane Gusti bungaken tanpa upama dene aku apa kowe genduk sak kanca. Sembada sowan ana kene. Utamane ana bali wis maning Bapa Pujiyanto Ibu Erwin Suparmiwati. Ingkang pidalem ning dusun Katelan RT 1 RW 3 wilayah Ploso Harjo Kecamatan Toro Kabupaten Grobogan. Iki sowan daleme Pak Puji ya. Pak Put bengi iki kagungan kersa. Duwe gawe apa? Tasakuran anggone sembada nambutake silane ngakramiat Maja Putri ingkang sakjuga. Putri tunggal saka Bapa Pujiyanto yaiku anak wedok Golin Winanti Utami. Ingkang wis sembada kajatu krama dening anak Mas Bagus Ilham Tulus Wicaksana. Putra saka Bapa Kuswanto Ibu Sri Sulasih ingkang pidalem ning dusun Krajan RT 5 RW 2. Wangkon Desa Pengkol Kecamatan Penawangan Kabupaten Grobogan. Waduh yung seneng ora kaya Sohibul Hajat bengi iki ya yung sembada ngantos pitulus omah-omah kiat majaning putri. Iya nduk dene Jaka Bulus kaleksanan kabeh adicara manut satataning adat widi-widana kang lumadya ning wilayah Katelan kene wis padha ditindakake ana kene. Bengi iki kari syukuran ya ras pantes ngluwari punagi utawa ngluwari hujan. Punagine sapa? Pak Put utawa Mas Pujiyanto kuwi duwe punagi. Sok wanci-wanci nek aku iso mula kramake anakku wedok sing sak juga. Aku bakal syukuran nanggap wayang kuwi kang dadi nadare. Ya. Wis diluwari mau sore karo awake dhewe ya yo. Tegese wis lunas kang dadi ngendikane Mas Pujiyanto. Sah ora ana jamu kang tinagih tanpa utang. Sinek seneng Kiai Danyang Nyai Danyang Kiai Mali Nyai Mali ing Sumari ning Wanatan Katelan kene. Sah kang dadi punagine Mas Pujiyanto Sabrayat. Sembada nggone ngentas pitulus
sineksenan kabeh para rawuh para mong mitra tangga temaru sanak kadang kabeh nduk paring pangestu mugi berkah barokah tansah manggih iwana niring sambikala bejo donya bejo akhirat keluarga agung Bapak Pujiyanto sabrayan amin Allahumma amin wis tunas ya nduk mung kari seneng-senenge iya wis pokoke bengi iki aku ora meling akeh-akeh kanggo mantene putri apa dene kakung sebabe anak wedok Golin Winanti Utami kuwi wis kondang kaloka piyai putri sing mandiri ya nduk dhewek iki tanpa jagate pawehe wong tuwa kuwi sekolah ya wis ketok anja sekolahe ketok kang dadi dharma bakti nyang wong tuane ora mokal gawean akeh sing ngantri pengen supaya genduk Golin ki nyambut gawe ana kono ewadene kanthi perjalanan uripe sing nyenengake panten tembung endah kehidupane genduk Golin ki pancen anti mainstream kok ora kaya lumrahe wong wadon iya mergo dheweke wis njajah desa Milangkori nyambut gawe sing paling rekoso ngantek paling nikmat yang tekan saiki dirasakake ora moka sing dadi piye sepuh ki rumangsa seneng rumangsa marem duwe anak kaya anakku wadon Golin Winanti Utami iya wong kabeh iki tiru ramane kok yo Mas Pujiyanto ki biyen yo piyayi sing fighter utawa seneng perang merangi marang kehidupane ha iya iki dadi contoh dadi tulodo ana lho nduk anake wong sugih ki ning ora iso sugih mung gandulke uripe nyang wong tuane iki ya akeh anake wong ora duwe ora gelem nyambut gawe anake mung lumah lumuh tok ki ya akeh mula kuwi perjalanan uripe genduk Golin iki pancen kanggo contoh kanggo tulodo wanita kuwi kudu duwe kesamaan gender karo sipating kakung ya derajate mau kalah karo sipating kakung mula bareng saiki wis wiwit pala krama nganti tapak rabi iki sing dadi pilihane ya ora ditentukan karo wong tuane ora kaya jaman Siti Nurbaya dadi ora dipilihke bapakne gak ora dipilihke biyen ki nate lho gendong Golin karo dilamar karo direktur ning ya moh ya ora dilamar polisi ya moh oh ngono iya mereka wis duwe pilihan ati pilihane ya mong anakku lanang Ilham Tulus Wicaksana iki dadi manten ki nyenengke ya mah ning ya aja sok seneng dadi manten terus selawase urip iki dadi manten ya wong pisan iki tok ya wah sing aku ora nuturi sing akeh ya mung monggo gendong Golin karo Mas Ilham nggone ngadepi urip kuwi nganggo tembung lenga kayu gapuk lenga kayu gapuk iya karepe piye beberan bisa rukun ki patembayane utawa semboyane lenga kayu gapuk lenga kuwi nek sing lanang menteleng sing wedok kudu lunga nek sing wedok menteleng sing lanang kudu lunga kuwi lenga kayu ki nek wis menteleng sawetara lunga sawetara gek teka karo guyu ki kayu teka karo guyu ki kayu iya lah nek gapuk nek pikirane wis do lega terus do dipuk-puk le oh ngono iya ora eneng kok wong urip mulus kaya lakune dalan sing bar diaspal ki ra eneng nek mesti ana sandungan iya kula tak dongake bisa manggih yuwana sandungane wong urip ora mergo bondo utawa kekurangan lan keluwihan bondo ning ora ning sandungane wong urip iki pirang-pirang Gusti Allah arep ningkatke derajate menungso mesti ana carane lan ana sandungane kudu dilakoni nek ana masalah aja diendani diadepi lho iya aja ngantek pisah aja ngantek rapak saru dinulu nek ngantek wong lanang disebut dudo nek wong wedok disebut rondo ki aku saru ngisi-ngisini ya aja nganti wis ta percaya karo aku golek ana kanikmatan ning donya apa wae iki nek ora eneng sadurunge awake dhewe nglakoni urip bebrae napa nyatane ya mergo kabeh iki duwe semboyan iya nek semboyane wong wedok iki karo semboyane wong lanang cetha beda nek wong lanang semboyane iki
golek kenikmatan urip sing paling pol, nikmat hidup seorang pria adalah di tangan wanita. Kuwi tenan. Oh iya kuwi cetha. Wis to, numpuk bondo ngantek pirang-pirang triliun duwite mung dikeke sapa? Wong wedok. Iya. Betul. Kuwi kenikmatan sing paling tertinggi kanggone wong lanang ki wong wedok. Lah nek kenikmatan tinggi utawa paling dhuwur tumraping wong wedok ki ya mung siji, apa? Bondo Raja Brana. Wong wedok iki wis gelange ngeroncong ya to. Kalunge sak bendi-bendi kae. Ya. Wis pokoke komplit donyane kurang mobil pirang-pirang. Wong wedok iki adaan wis trimo. Ya. Ono iya. Lah nek enek sing wong wedok selingkuh, kae kurang nrimo saka kahanane. Wong wedok kok ngantek selingkuh iki digoleki sik sebabe apa? Ya. Iki mergo siji saka kurangi rasa tresna, loro mergo saka kurang dituruti kang dadi kekarepane urip kuwi mah. Lho iki tenan iki. Durung ana sinden-sinden barang iki rumakno. Nggih. Pengrawit-pengrawit iki rumakno. Dadi kowe dadi menungso iki urip kok wal baeno apa anane. Elek dilek elek, apik dienake apik. Duwe omong duwe, ra duwe omong ra duwe ngono. Iya. Mula ning wong wedok iki arep ngecake apa wae, ngecake butuh apa wae ya nyawang lanange piye, rezekine piye, kayane piye. Aja lebih besar pasak daripada tiang. Ngono. Heeh. Ana bojo tukang batu, wah dandane nek ora salon ra gelem. Manicure, pedicure. Duh jan. Durung resiki rai wae. Sing lanang macul ngantek rekoso ngos-ngosan iya. Laden tukang ngantek rekoso sing wedok ndak ndene jroning salon. Jur ngemol ae. Iki jenenge wong wedok sambreng gelap. Iya. Ya tadi diomongke wis nrimo ya ta cukup adep-adepan ya kuwi bojomu ya kuwi. Wong Mbak Golin iki bojone Mas Ilham ya kuwi pokoke entek-entek ya Mas Ilham kuwi. Mas Ilham ya Mbak Golin Mas Ilham kuwi. Iya. Aja nyawang liyane terus mripate mlirik ana lho kuwi. Rombong aku dhewe. Wedok. Ya. Di bojo. Angger nyawang wong sugih mripate jarak kedhet. Ya. Ora kena ya. Ora kena kuwi pokoke. Ora asal goleki bejane, belum golek ora bejamu dhewe. Nduk, muga sembodo kang dadi niate Mas Pujiyanto sak brayat ya, Nduk. Iki mrawane ning katelan kene. Muga-muga bisa nuju prana ya wedine ana lupute ya yen pangapura. Iya. Eman.
Lelagon atur pemu praping kabeh menungso sing wis ditang Madyapada sing rumangsa duwe agama Islam aja lali padha ibadah. Ora nyawang wong sugih miskin, ora nyawang wong bagus lan elek. Iya, sing penting awake dhewe sregep ibadah. Perkara penyuwunan dipasrahke Gusti Allah wis bar nyuwun ayo ora usah dipikir angen-angene penyuwunan mau tekan apa ora sing penting awake dhewe nyambut gawe manut lanjure dhewe. Iya. Manut nang dalane dhewe-dhewe. Dadi seniman ya nyeni sing apik. Iya. Dadi jalang mayang sing becik, dadi wiyaga ya nabuh sing bener aja ngantuk. Heeh. Dadi sinden ya nyuwara gawe karya nak tias sing sesama. Heeh. Dadi dagelan ya sing lucu sak piturute. Iya. Sing marake kisruh negarane dhewe iki dudu ndeke kok digarap, dudu ndeke kok ditindakake lha kuwi marake kisruh. Iya. Wis ta, mapan ning makome dhewe-dhewe. Makom iki dudu sarean. Makom iki awake dhewe. Sejatine iki sapa, kudu ngopo, kepiye karo sapa lan kudu dikapakke iki awake dhewe sing murubuh. Heeh. Iki ora gurone. Gak iki mung tukar kawruh kok, Nduk. Heeh. Yo, apa? Aja mung muni dhewe ning kene saka kersane Mas Pujianto iki ngrawuhake dagelan. Wah, iki dagelan sing lagi viral, Nduk. Heeh. Dagelan sing digodhong wis ora patek iso empuk. Heeh. Mergo saka wis kulino melu dalang-dalang kundang. Adi kula nang kangko, adi kula nang tantu. Iya. Heeh. Wah, wis dilone, adi kula nang Sigit. Iya. Malah tekan Jawa Timur barang melu adi Masung Gondrong barang. Iya, wah iki tenan. Iki lagi ngrajolelo ning dunia YouTube kok, Nduk. Heeh. Mas Gareng Jajak iya sing wis keparang rawuh asli saka Purwodadi asli. Heeh. Asli saka jebolan isi Purwodadi. Heeh. Iya iya. Heeh. Ayo keparang dijumenengake monggo keparang jumeneng. Heeh. Dipleroki ning slendro ya, Nduk. Heeh. Ben ganti warna kaya apa? Iya, Cok. Disambut Mas Gareng Jajak, Cok. Dalu selamat malam. Assalamualaikum Mas Gareng. Wilujeng dalu mo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun panjenengan sampun kersa rawuh ing dalu menika ngregekaken swasana anggenipun Mas Pujianto kagungan kersa Mas Gareng. Jane meh mboten arep mriki kula wau. Lho sebabe napa? Malam niki dalu niki jadwale kula istirahat. Wah, estu. Ning gandeng bot-bote kula kalih Pak Pujianto nika ya wis sedulur piyambak. Tur mbok wedok ya ngomong sesuk wayahe setor Mas mangkat lah. Akhire kula budal. Tanggal 6 sesuk nggih. Leres nggih. Berkah pangestu panjenengan nggih mohon nderek ngempeke ya. Nggih. Lulut kamukten. Nggih, Mas. Matur sembah nuwun saged pinanggih. Nggih nembe niki kula gareng teng Purwodadi nggih nembe niki. Napa nggih ta, Mas? Estu. Lah panjenengan asli mriki kok Asli Purwodadi.
Kok nembe dalu niki gareng teng mriki sebabe napa? Napa ya ora kulino rene ora nderek campur sari apa dalang sapa? Sing mriki mriki pun dinteki Pak Ahmadi ya. Mriki kawitan campur sari nek mboten Pak Ahmadi pilih ora sida nanggah. Oh ngoten. Nggih alhamdulillah saya kebagian dalu niki. Nggih alhamdulillah. Niki wau ujubipun walimatul urus pernikahan. Nggih ingkang dipun wisuda dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wong jejodohan niku ngathuke ati loro dadi siji, ditaleni kanthi janji perlambange ali-ali pangajabe aja nganti lali tekaning mati. Mas kawine wujude gelang, wong urip aja gampang sumelang. Wong tanggung jawab kewajibane wong lanang kanggo nyukupi sandang lawan pangan. Ana mas kawin wujude kalung, wong urip ngono ana lanang wadon sing dadi uyung. Mas manten mbak manten ketemu gandrung-gandrung, saiki tunggal sak omah gek ndang mlenthung. Ha iki to omah-omah niku bakune rak gek ndang kagungan putra kanggo panyembunging sejarah, paning seting katresnan. Nggih. Icap sah wis kelakon kanthi sah disekseni tiyang kathah dipahargya kanthi mewah muga-muga dadi keluarga sing genah siap mbangun bale somah enggal pikantuk putra-putri sing saleh lan salehah keluarga sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin purwa kantine elok tenan elok wong yo bot-bote golek cetok mah lah ngene ya wajib ditulodo kok jenengan sak ora-orane gareng muda sing pembaharu ana ing dunia pergaringan iki ta. Gareng sinten mawon iki wah sing kondang ya sing asli Mas Gareng Semarang kae, Mas Umar Bagio, terus ana Mas Gareng Tralala, Mas Gareng Beceng. Leres Pak Ana Mas Gareng Pariun. Lah leres. Niki kula nggih pikantuk bocoran kalih Pak Ahmadi. Wong sing dawuh kula rak Pak Ahmadi. Nggih. Dijawil ngene lho, Ger. Critane iki ngene. Jane bengi niki sing didhawuhi niku Pak Gareng Semarang. Nggih. Ternyata 15 juta gak sido. Terus melembang Pak Gareng Solo Tralala. Anggarane 12 juta gak sido. Pak Gareng Pariun ngersake 9 gak sido. Alhamdulillah kula 8 selawe. Sak klosone. Boten ae. Boten. Wong urip niku nek prinsip kula dadi seniman. Seni kuwi nek dituku larang, nek dijaluk tikekke. Nggih. Alhamdulillah mboten perkara nominale pira, ning teng mriki ngeras pantes nyambung silaturahmi jembarke seduluran. Tambah seduluran. Ana tetembungan sing kathah sedulure jembar rezekine didawake umure ra ngoten to, Pak? Estu niki wae dirasani dalange masyaallah bagus, pinter, wah bergas luar biasa. Salut piyai mriki nek kalih jenengan salut luar biasa. Nggih. Dasaripun ya piyai misuwur mon. Pak boten nggih. Wah daya menika dilampahi sareng-sareng nggih to. Nggih. Wong nek kedinungan asma menika kedah jaga dhateng martabating asma menika sing paling abot. Leres sesuk golek kondang iki wis angel ning paling wangel meneh nek jaga supaya awake dhewe iki dadi panutan masyarakat. Mergo panjenengan kali kula niku sami dadi panutaning masyarakat. Amin amin. Nggih, sakmono sak bilik-bilik ya kudu iso menehi conto nek dianggo gonceng-gonceng nganggo veri-veri kolosone ya kabeh mau ki mung beteke gumyake swasana. Dalam arti batine awake dhewe resik pengen ngajak seduluran ngajak nyang kabecikan. Alhamdulillah. Luar biasa Pak Put terkenal niku nek teng mriki ra Pak Put. Pak Put Masya Allah daleme magrong-magrong. Ning ora umuk ra sombong. Lah pripun? Nek gur pendopo niki kalih omah ngarep niku nek kalih ngene kula cek apik ngene kula. Sampeyan ya sing pendopo kaya ngene Mas Put. Alah pendopo niki tengah cagak 4, pinggir cagak 12. Ngene kula tengah cagak 5, pinggir cagak 13 kok, Pak. Wis to. Cagak kok ganjil iki. Alah jenengan. Lumrahe 4 apa 6 apa 8 kok 5. Jenengan gak paham kok. Lah pripun? Lah ndeyek terus tak cengkal koyo iringan niku. Nek estu salut. Dasare piyai budaya estu, Pak. Nggih. Agama digawa, Jawa ya ora ditinggalno. Nyatane
secara agama ya sah diijabe ijab kabul lumantar agama sing wis dirasuk. Jawa nganake pakliran wayang senadyan tata lair niki rak gur tanggapan. Ning secara tata batin ngiras pantes ilek-lekan. Nyadang-nyadang ngadang-ngadang berkaing Gusti wujuding wahyuning jejodohan mugi tumibonipun dhateng pinanganten sarimbit kapanjingan wahyuning jodoh pindhane tumuruning Kamajaya lan Kamaratih amin Allahumma amin. Kandungane sing muni amin ndang munggah kaji amin. Sing muni amin bilik gek telat ya telat 5 tahun. Nek rak yo tetep kaji to, Mo. Nggih. Ya alhamdulillah luar biasa estu salut. Mau nang iki jagongan aku nek bab Jawa tak petung komplit kok Mas genep ngono. Iki wae ngomongi jodohke putrane yo nganggo petung Pancasuda. Wah, napa niku Pancasuda? Wah, dadi neptune sing manten lanang diitung, neptune manten diitung digunggung dijumlah disuda 55. Oh, Sri Lungguh Gedhong Loro Pati. Lho niku Lungguh Gedhong Loro Pati. Sri Lungguh Gedhong Loro Pati petunge wong arep omah-omah. Sing percaya ya monggo, sing ora aja maidu. Nggih, nggih, nggih. Iki mau ngomongi tiba Sri, Sri kuwi sing paling apik. Nek tiba Lungguh kuwi duwe kelungguhan, nek tiba Gedhong kuwi duwe sugih Raja Brana. Ning nek Loro Pati disiriki. Lho niki ngomongi bangun omahe dipetung, Pak. Nggih, nggih. Guru Ratu Sempoyong Rogoh. Lho niku petunge wong damel omah. Pak Put niki mbangun pendopo diitung. Guru Ratu Sempoyong Rogoh tiba guru. Oh, tiba guru. Oh, dadi wong wasis. Mergo nek tiba Sempoyong kuwi gampang pindah omah, nek tiba Rogoh kuwi gampang kemalingan. Oh, nek omahmu kae petungmu piye kok bisa bawa serta dicengkeh saka tengen kae. Dari papat dadi 5 cakae. Niku tiba napa omahe sebenarnya? Niku mboten sios tiba Pak Gur ndeyek. Kita endane. Ya, matur nuwun. Ayo estu niku mau iki petung nek. Sri Kitri Gono Pokah. Tak kok ini niku petung napa Pak Put? Niku petung wong nandur. Wah, nek Sri ki apik nggo tanduran, nek Kitri nandur ning pekarangan. Nek Gono Pokah ki aja. Mergo gampang kena omong utawa gampang ora dadi. Lho, ana petung meneh Pak Put. Oke Mas, enek petungi suku watu gajah buta ratu. Niku napa petung wong tuku kewan. Wah, nek sing apik kuwi tiba gajah utawa tiba ratu. Nek tiba buta, tiba suku, tiba watu kuwi gak apik disingkiri ya. Disingkiri. Ana petung neh kuwi kliyek mentek jata kemil. Lah, Pak Put niku sing marai. Apa niku? Nggih. Pitunge wong golek utangan. Lho. Kliyek mentek jata kemil. Pitunge pripun niku utangane pripun? Nek kliyek kuwi kok upama dolan nanggone sing diutangi ora pethuk. Oh, ora pethuk. Nek mentek pethuk tur entuk silian. Nek jata ora di mara nggone sing utang, pethuk malah ditagih utang sing diingi. Oh. Nek kemil pethuk gur entuk cemilan tok. Aku terus takok, "Napa ki to, Pak? Aku iso bangun pendopo yo tiba mentek kok le." Kok ya butuh utangan bareng lho, Pak. Mas. Jauh, nek Mas, nek gebrayan Mas, supaya ndang duwe anak ki nggo pitung ora. Lah, nek pengen kagungan putra, nek wong Jawa mbiyen welingi simbah niku, nek ajeng leladi asmara, Pak. Nggih, ha iki. Nggih. Lemban jakating asmara. Lah, Mas Cumbono. Cumbono nek bahasa saiki ya opo ya, Pak ya. Wis pokoke kikuk-kikuk. Lah. Ya nek wong kene nuthuk ngono. Niku paling boten gandeng ngrasuk agama Islam disolawati, Mas. Weh, sallallahu ala Muhammad. Pelek ndemek bathuke Mbak Nganten. Iya, terus sallallahu alaihi wasallam. Pelek ndemek dodo. Sallallahu ala Muhammad. Pelek ndemek weteng. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Pleke tutukno diri. Yo, aku nek bab kuwi mboten paham, Pak. Wong iki urusane nganten. Iya. Tur nek kepengin kagungan putra kok kakung Mas Nganten nek wis bar selawatan saka tengen Mas. Nggih. Saka tengen bismillah teka tengah mandeg nek wis rampung medun ngiwa dadine lanang. Nek medun ngiwa dadine lanang. Nek kepengin putri munggah saka kiwa selawati teka tengah mandeg langsung medun nengen dadine putri. Lah nek ora mudhun Bencang boyong. jenengan kok teko ora mudhun. maksudnya dinggeng terus ora medun
Enak. Yo malah bobor niku. Boten niku yo gur tembunge jati. Bedake iki lak yo gur ben patute iki yo ben regine miswasana. Wis pokoke pertama kali niki kula kali panjenengan ya Mas. Nek salah kula nyuwun ngapura nggih. Nggih boten estu kula malah estu dasare nggih kula remen kalih wayangan. Mula kula ndang-dandan tak gasiki lenggah kepengin ndang ningali jenengan mayang masyaallah hebat. Kula iki nderek dalang sapa ning sing paling ngeneng semake sing paling hebat paling jos iki namung jenengan kok. Estu. Wah, mboten sang ngalem kados ngoten kadang biasa mawon. Kula iki nek ditemah lah medeni ya. Ora padha mak diyak malah tener ae. Pun biasa meniki padha-padha nyambut gawe golek pasaran nenteng katolan mriki muga-muga ana sing nuju mrana numani warga masyarakat kene sok kapan-kapan sok ditimbali rene dalam rangka apa terserah sing penting awake dhewe iso silaturahmi rene lho Mas karepe ngoten Anane aku ngelem yo ben dijak kok. Nggih Mas Wong aku tak gendam nek melu dalang kono-kono yo tak elem. Bincang sanes wekdal kula aturi John Mas tenang mawon. Siap kula tenggo dawuhipun Mas. Pokoke nek kalih dolan tekan kidul-kidul kono nggih. Pokoke nek kalih liyane kula paling rendah dhewe pokoke Pak. Ya ora ngono. Ya anu mawon sing lumrah mawon kok. Ya niku ning kula seneng panjenengan iki wal-baina apa anane dadi mboten enten sing ditutup-tutupi. Nggih, persoalan justru seneng ngono ngoten iki. Nggih, panjenenganipun tambah sedulur sing akeh ya Mas. Nggih, amin amin amin. Iki kanca-kanca Bagong Guru sampun semadya. Saking Swiring Klaten iki kanca-kanca paguyuban Bagong Guru. Masyaallah luar biasa. Niki nuwun paewu Bapak Ibu kira pantes pengumuman. Bagong Group niki adalah barometer karawitan se-Indonesia. Tepuk tangan. Nggih, niki Bagong Group niki karawitan niki terbaik nomor 2 se-Indonesia. Nggih. Oh, pesertane mung loro. Lah nggih. Mas do ngaturke tenaga sing jumbo kali kahanan nggih. Siap mo? Ya niku wonten pundutan-pundutan sebagai kula rasakan setunggal boten setunggal. Nggih. Mas Pun niku remen mirengaken utawi mirsani streamingan YouTube Bagong Group channel mila kraya-raya ngundang kula saged sowan mriki merga saka Mas Pun ngincim pun dangu kapan iso ngundang dalang BG Adi Anom Surata utawa Pak Anom. Nggih. Nggih ta. Matur nuwun. Iki enek pundutan Mas. Nggih. Kula nyuwun gending caping Gunung Jenggleng saking kula Sohibul Hajat ingkang nyekar kula suwun Mbak Mufidah. Kaping kalih nyuwun Tembangkangan nyuwun Mbak Neha, kaping 3 Ricik-ricik Banyumasan nyuwun Ibu Sinta. Lho nganti apal. Masyaallah saking tresnanipun kalih BG. Monggo nyuwun jenengipun Gendung Mufidah Sufiana. Ya. Wah, cocok. Monggo kene. Mentarangan para kanca yo. Masya Allah, bocah kok cantiknya luar biasa. Nyalake sih. Licin dalu. Cek. Enggak sekental. Mas Nganti-anti lho Mas karo piye siji iki. Lah yo dasare dereng nate panggih, Pak. Iki nek nyuwara sok-sok klebon sok-sok ora dadi nek wis klebon iki ngono kuwi nek ora kuwi iso dadi apik. Mas Nun saya kok klebon iki klebon apa? Lho sampeyan ora ngerti kebatinan to. Wis sak klebon ngono kuwi bawar mangkatene semangate klebon nanti nyemplung got mau cah iki. Dadi kata ibu bro kae. Ampun ngaten to, aku ngomong wedi aku nek ngoten iki. Tenang kok mau. Nanti kata kopo-kopo kuwi ngompol to dah. Mboten kok cemplung got. Masyaallah. Niku pancen nasibe. Oh nasibe, iya. Nasibe menungso kan ora ditulis to, no. Ning kalender kan ora ono. Mula ala becik awake dhewe kudu setiti ngati-ati. Tetemungan kuno ngandhake wong urip kudu eling lan waspada. Eling lamun ning omah duwe bojo waspada aja nganti kono.
Ngilmu buta iki. Eling Mas Padha niku eling marang pangeran Mas Padha sekabeh kahanan. Mergo iki alame rak lagi alam tuwa, kahanane ora cetha, mula awake dhewe kudu tata-tata aja nganti tumindak duraka, mundak cilaka. Ora ngoten ta, Mo? Nggih, nggih. Iki ya gur omonge wong tuwa-tuwa, aku rak ngreyokno. Tepuk asik mangga. Wilujeng dalu no. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Paling asma sinten no? Dadalah. Tepanangan nang kula Mobida Sapiana. Lah, Anake mak lampirke grandong iki. Iki kok malah grandi. Kuwi kanggo ngimbangi nek dhek supaya ndang mari. Ndekane piye sampean turun. Oh ngoten. Ora ndang mari. Kula melu mriku. Nggih, dhek soal isin terus dadi balik nang dadi aku. Mbak Mufida daleme pundi nak? Kesak menika dalem kula niku ki Tulungagung. Tulung agung. Ya, tulung agunge ngendi nak? Ndak pirang gelas sing modalnya. Aduh, yo ora mokal mo. Iya. Wong kula entuk kabar kok. Nggih. Lah mboke kene mbiyen meteng ngidame sate pedet. Sate pedet. Lah mula anak-anak yo biayaan. Lah wong ya enak kok ya. Yo enak ning Nun Sewu Kyai Putri yo sing gandes luwes sak Surabawane nang Semake. Bisa. Nek sampean le ngendikan luruh alus kok dhek yo ngimbangi anu. Coba dipriktake. Kados pundi pawartosipun wong ayu? Anggih, puji sipun sak menika sae. Masya Allah, kok ya apik. Mantuk bareng kok ya gelem. Lho, Mas kok ya gelem halus ya bareng. Kandhane. Melu seneng aku. Iki upama buah ngono enek peribahasane, Mo. Napa? Iki buah ngono semangka. Kok semangka? Senyumnya manis, aku suka. Elok tenan iki. Apa iya? Alah, hebat umatnya. Iya kok ayu, tak jaluk lilo penggalihmu nyambut gawe nembang ya nak. Nggih, sendika dawuh Kang Mas. Iki pamundutan saking kehamu hati nggih, Mo. Nggih, Inggih saged saking Gunung Jembleng Mbak Muida. Nggih. Penonton yang rawuh dipun sapa rumiyin monggo. Coba kaya ngopo. Nggih saking kiring terus mau nemanangan menika dipun sapa sedaya dipun pirsani sedaya monggo. Iya. Anggih. Saya pikir dalam nggih kathah sami jumeneng menika dipun sapa rumiyin. Anggih, bapak-bapak, ibu-ibu, saya semangat ya. Istilah anak sapa kuwi. Anggih, halo semuanya, selamat menonton, sampai jumpa, terima kasih. Urung toh? Oh, lah bocah gerung dikompres yo ngene. Oh, nyambut gawe rung rampung kok arep lungguh iki. Oh. Nyambut gawe dhisik. Anggih. Pangkur jengleng. Nggih. Anggih, sakmenika wonten caping gunung. Caping gunung cocok nek karo gunung. Sakmenika jenengan capinge kula gununge. Lah. Heh? Aku capinge Kula gununge. mbok menawa entuk aku pengen naik gunung lho. Gunung apa? Ana wangsulane aku yo mau. Ampun ngoten to, Mo. Nggih. Ora musuh wong kucluk nanti. Iya mangga caping gunung jengleng. Oke. Ya Allah, wong kon nembak kok malah jegok. Pemanasan. Ya wis tak Dengan sabaran. persiapan kan? Sudah ready? Aku- Are you ready? Aku jengleng. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Mololo wato. Sultan Radian demit ora duit. Lah kok padakne opo ngono to, Le? Kok madakne ora kira gur jopo ben ora keblasuk oleh nyambut gawe. Hati-hati lho Mas, Ya. musuh sinden gendro iki hati-hati. Awas kok nyemplung kayak aku kemak. Ya kowe ora ngati-ati kok ya. Niku ceritane ki anu lho, Iya, Pak. pripun, pripun. Kula niku ki keprank ngoten lho. Keprank pripun? Lah gari mlebu mobil jedek lah. Ngarep kene cor-coran kok ya mening-men ngono. Terus? Kepidak lah kok malah bablasan sikile sing tengah nyemplung. Lah iya, kok jane angkot dawa bar ketok kebrohi karo adek kae. Oh. Ya tenang Sik, tak urus niki. Pripun, Mo? Mbak Muida Kalau kapan? karokan dawa. Karokan dawa. Lah bareng karoke kebro rak dicopot. Nggih. Ganti karok, am karoke kasih kulai ndeki karokmu tak gone le. Ini sidan kok gendro rumah saya. Jaluk ae. Yo, kayak apa? Ya, yuk.
wenang tanpa son ngono wis banter kok. Ya aja ngono. Iya. Engko nek buluku mendelik-mendelik Gak, gimana? iki nek cocoke jenenge aja sinden. Gugah wong sahur. Biasa saya. Yakin mesti tangi. Ya. Has. Permulaan. Iya. Permulaan. Iki nek gak waspada, wo, gak ketemu dalan iki. Permulaan. Oh, permulaan. Oh iya. Iya, Dok. Mm-mm. Sudah ketemu belum? Belum permulaan. Oh, iya. Perkenalan. Oke. Ya, perkenalan pertama. Ya, ya, ya. Tatap-tatapan. Oke. Niki jenenge cengkok keselak. Nah, nek gendera nak cengkok rebapan cengkok sendal pancing. Nah, iki cengkok sendal wedhus. Kok elek to, Mas? Kok kondelek sapa tegese nyendaki? Ngono lho, semangat ngono lho. Oh, iya. Alah bocah kok ayune ngene iki anake wong pira? Aduh, anake sapa kok anake wong pira sampean iki? Jenengan ampun salah topo-topo. Pripun? Anake wong pira? Wong siji. Anake wong pira? Loro. Lho, rampung to. Rampung to. Iya no. Lah nggih. Bone ya kudu karo bapakne no. Lah nggih kok jenengan kok ngangge menteleng nesu-nesu. Lho ya kaget to interpretasi iku dadi oh anake wong sak RT. Wis ngono iki aku. Jenengan ampun ngonten apa? Lah piye? Lah aku anake wong sak desa ora geger kok. Masa Tegese ngeten. Bapake kula desane Gedangan. Hah? Ibuke kula desane Gedangan lho sak desa. oh ngono. Alah jenengan iki gagasane elik kok. Sampean iki ya marake mikir jeru. Ya terus e. Cepet. Gas! Ayo! Iya! Kakak dia! Aduh, bangke aku rasane kok pedot to. Bang Wiza, Hai. ketemu belum? Sedikit. Udah. Ini jualan rayu, Mas. Kayak ngene iki, Iya. kayak ngene iki sedih. Punya kamu sebiji pentol. Aku kekuatannya gitu loh, kurang. Harusnya kan yang gede gitu loh kekuatannya kan jenengan kesehatan, ya kan? Pemida tuh kalau nggak gede, kepalanya tidak bisa. Udah mesti gede, ya dah. Kurang ajar. Iya. Kan? Gede tenaganya gitu. Oh, ngarani nggonku segede pentol dia. Oh, buru ngerti kuahe kowe, Nduk. Enak kuahe caos sithik-sithik wae kecap. Wedese menyengat lho iki. Bojoku kepedesane mlendung wetenge kok. Waduh. Gampang melendung. Estu niki meh dadi loro kok. Waduh. Jas. Andan ini ya jeng kawin neh kok. Lho. Sapa peduse? Nggih. Ya wis aja sampean. Ora mungkin nek kula no. Heeh. Ora mungkin wong enek sing gelem kok. Mas kawine wis enek jane, Pak. Apa? Mase dereng enten nek Kali ini keren. Ketunggale. Mas iki nek mase dereng enten liyane wis ana ngoten lho. Oh, nggih. Iki ana spring bed, ana bantal kasur, gawane wonten siap. Jenengan iki gagasan mul kawin ya nikah tok mari kok. Ayo Pak Yuk. Inu. Bro. Wis ora